Wit kelapa kuwi arane keluku disigari diporo dadi pitu sak bedino aku ra bisa turu kangen dikon ngomong ora kewetu. Para Dunaleti Haji Audio Pro Musik. Terima kasih. Wit kelapa kuwi arane keluku disigari diporo dadi pitu sak bedino aku ra bisa turu kangen dikon ngomong ora kewetu. Iya temen lo iki. Iya lho Mas. Percaya